Lamun wus kalah Nusantara ingsun amukti palapa. Lamun kalah ring gurun, ring Seran, Tanjung Pura, ring Haru, ring Pahang, Dompo, ring Bali, Sunda, Palembang, Tumase, sama ingsun amukti palapa. Begitulah sumpah yang diucapkan Gajah Mada dalam prosesi pelantikannya sebagai Mahapatih Amangkubumi yang berlangsung di Panangkilan, Kedaton Majapahit pada tahun 1334 Masehi. Di situ, pejabat penting keraton seperti para menteri dan pujangga istana hadir menghadap Maharani Tribhuwana Tunggadewi. Selama 21 tahun dari tahun 1336 hingga 1357 Masehi, Mahapatih Gajah Mada seolah berpuasa, berjibaku melakukan penaklukan di berbagai wilayah sampai ke negeri Tumasik atau yang dikenal dengan Singapura sekarang. Kampanye penyatuan Nusantara dilanjutkan hingga pemerintahan berganti dari Tribhuwana Tunggadewi ke putranya Hayam Wuruk. Gajah Mada meninggal dunia dalam keadaan sakit pada tahun 1364 Masehi. Saat itu Raja Majapahit Rajasanegara atau Hayam Wuruk sedang melakukan perjalanan ke Simping atau Blitar sekarang untuk sebuah upacara keagamaan. Mendengar sang Mahapatih sakit, Hayam Wuruk bergegas pulang ke kota Raja Majapahit. Begitulah informasi yang bisa didapatkan dari meninggalnya seorang Mahapatih Gajah Mada, seorang tokoh penyatu Nusantara. Namun, informasi lain menyebutkan jika Gajah Mada meninggalkan dunia fana setelah moksa. Merujuk pada kitab Pararaton, Gajah Mada moksa setelah dinonaktifkan dari jabatannya sebagai Mahapatih Amangkubumi karena telah menumpas rombongan Raja Sunda Galuh beserta putrinya di Medan Bubat. Hal itulah yang membuat Raja Majapahit Hayam Wuruk murka dan mencopot jabatan Gajah Mada dari jabatannya sebagai Mahapatih Amangkubumi. Gajah Mada lantas menyendiri bersamadi hingga moksa. Menurut pengakuan juru kunci petilasan Gajah Mada di Desa Rahtawu, kawasan Pegunungan Muria, mengatakan Gajah Mada di akhir masa jabatannya menetap di Rahtawu bersama sejumlah penduduk yang kala itu masih sangat sedikit. Gajah Mada moksa, jasadnya lenyap bersama sukma menghadap Hyang Agung di alam kelanggengan. Hingga kini, petilasan Gajah Mada yang dianggap sebagai tempat moksa Mahapatih Majapahit itu kerap dikunjungi peziarah dari berbagai daerah hingga luar Jawa. Biasanya pendaki puncak Songolikur akan singgah ke sini dulu sebelum menapaki puncak yang konon menjadi negeri para tokoh pewayangan tersebut. Ilang saragane. Kon niki riyen niku tegalane Mbah Buyut Mada. Waalaikumsalam ngantos dugi kinten-kinten nggih sahetan wekdal suwau tegalan mriki. Nggih monggo jugekake Bu, monggo kula tak cerita nggih. Nggih. Lah ten mriki niku enjing niku mekas kalih bojone. Aku engko sore nek ora mulih aja kok goleki, engko sore aku wis teka menyang kersane Gusti. Ceritane enjing wong dalu mboten mantuk, enjing kan ditingali mriki. Ten mriki niku ninggal tikak. Watu loro, watu sing siji sing nggo linggih bendina, watu sing siji sing digae kethiki tela bakar.